Sugeng enjing, sugeng siang, utawi sugeng dalu, para kadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nama kula Amanda Febrilia. Ing dinten menika kula badhe ngandharaken babagan sejarah unggah-ungguh basa Jawi. Inggih, ingkang kedah dipun mangertosi rumiyin menawi sejarah basa Jawi menika kados pundi. Dados mekaten. Ing zaman menika, tiyang Jawi sampun kagungan basa, nanging dereng kagungan aksara. Lajeng tiyang India mlebet wonten ing tanah Jawi, njalari wontenipun ingkang kasebat akulturasi. Dados rikala semanten tiyang India sampun kagungan basa lan sampun kagungan aksara. Basanipun inggih menika basa Sanskerta lan aksaranipun inggih menika aksara Dewanagari lan sampun kagungan agami. Dados antawisipun tiyang Jawi lan tiyang India menika wonten ingkang kasebat akulturasi, terjadi akulturasi. Lajeng tiyang India menika ngajari tiyang Jawi babagan aksara, basa, budaya, lan agaminipun. Lajeng basa Jawi ingkang sepisan inggih menika basa Jawi kuno. Basa Jawi kuno menika kirang langkung taun 731. Basa Jawi kuno menika inggih tembung-tembungipun kathah sanget ingkang saking basa Sanskerta kagunganipun tiyang India kala wau. Lajeng wonten ingkang kasebat basa Jawi pertengahan, basa Jawi baru lan basa Jawi modern. Ing tataran basa Jawi modern, basa Jawa modern menika wonten ingkang kasebat unggah-ungguh basa Jawi. Menapa to ingkang kasebat unggah-ungguh basa Jawi menika? Nggih, ingkang kasebat unggah-ungguh basa Jawi menika aturan adat Jawa babagan sopan santun, tata krama lan tata susila ingkang ngginakaken basa Jawi. Inggih, salajengipun miturut Wedawati menika wontenipun unggah-ungguh basa Jawi menika kawiwitan abad 16. Inggih wonten ing jaman Raja Sultan Agung. Salajengipun para ahli ingkang sampun neliti babagan unggah-ungguh basa Jawi menika Ki Padma Susastra, Profesor Supomo Pujosudarmo, Profesor Eko Wardono lan Pak Sudaryanto. Menawi miturut perangan Ki Padma Susastra, basa Jawi menika kaperang dados 7. Inggih menika basa Ngoko, basa Madya, basa Krama, Krama Inggil, basa Kedaton lan basa Kasar. Ingkang sepisan, basa Ngoko. Basa Ngoko menika kaperang malih dados kalih. Inggih menika Ngoko Lugu lan Ngoko Andap. Ngoko Andap inggih kaperang malih dados kalih, inggih menika Antya basa lan basa Antya. Ingkang kaping kalih inggih menika basa Madya. Basa Madya ugi kaperang malih dados 3, inggih menika Madya Ngoko, Madya Krama lan Madyantara. Salajengipun basa Krama. Basa Krama menika kaperang malih dados 3, inggih menika Mudha Krama, Kramantara lan Werda Krama. Salajengipun miturut Profesor Supomo Pujosudarmo, basa Jawi menika kaperang dados 3, inggih menika basa Jawa Ngoko, basa Madya lan basa Krama. Basa Ngoko menika kaperang malih dados 3, inggih menika Ngoko Lugu, basa Antya lan Antya basa. Salajengipun ingkang kaping kalih inggih menika basa Madya. Basa Madya menika kaperang malih dados 3, inggih menika Madya Krama, Madyantara lan Madya Ngoko. Salajengipun ingkang kaping 3 inggih menika
Basa krama. Basa krama menika kapérang malih dados 3, inggih menika krama mudhakrama, kramantara, lan wredakrama. Salajengipun miturut Profesor Eko Wardana. Inggih menika 1993. Sansaya sederhana malih miturut Profesor Eko Wardana menika basa Jawi kabagi menawi kapérang dados kalih inggih menika ngoko lan krama. Ngoko menika kapérang malih dados ngoko lugu lan ngoko alus. Salajengipun ingkang kaping kalih krama basa krama. Basa krama menika kapérang malih dados kalih inggih menika krama lugu lan krama alus. Salajengipun miturut Profesor Sudaryanto menawi taun 1994 sami kaliyan Profesor Eko Wardana miturut Profesor Sudaryanto basa Jawi menika kapérang dados kawan inggih menika ngoko, ngoko alus, krama lan krama alus. Ngoko menika miturut Profesor Sudaryanto sami kaliyan kapéranganipun Profesor Eko Wardana menika. Inggih menika ngoko sami kaliyan ngoko lugu lan krama menika sami kaliyan krama lugu. Inggih menawi saged dipun pendet dudutan utawi kesimpulan Antyabasa menika péranganipun Ki Padma Susastra lan Supama Pujasudarma sami konsepipun ingkang dipun sebat kala wau ngoko alus péranganipun Profesor Eko Wardana lan Pak Sudaryanto. Salajengipun mudhakrama menika péranganipun Ki Padma Susastra lan Profesor Supama Pujasudarma menika sami konsepipun krama alus péranganipun Profesor Eko Wardana lan Pak Sudaryanto. Lajeng kramantara menika pérangan Ki Padma Susastra lan Supama Pujasudarma menika sami konsepipun pun sebat krama lugu péranganipun Eko Wardana lan Sudaryanto. Inggih. Lajeng menawi unggah-ungguh basa menika tahapipun wonten 3. Inggih menika pérangan tahap setunggal menika pérangan saking Ki Padma Susastra. Tahap kalih pérangan saking Profesor Supama lan tahap 3 inggih menika pérangan saking Profesor Eko Wardana lan Pak Sudaryanto kala wau. Inggih, lajeng penyederhanaan unggah-ungguh basa Jawi menika tentu wonten alasanipun. Alasanipun penyederhanaan unggah-ungguh basa Jawi menika ingkang sepisan inggih menika senajan unggah-ungguh basa Jawi menika kala wau sampun langkung sederhana nanging menika sampun saged merepresentasikan panganggenipun wonten ing masyarakat. Dados sampun saged dipun murakabi. Ngoten. Ingkang alasan kaping kalih inggih menika wontenipun penyederhanaan unggah-ungguh basa Jawi menika gampelaken anggenipun para siswa sinau unggah-ungguh basa Jawi. Alasanipun ingkang kaping 3 inggih menika gampelaken dipun emot-emot wonten ing masyarakat. Mekaten. Inggih, dados menika babagan basa Jawi lan babagan sejarah unggah-ungguh basa Jawi. Saged dipun pendet dudutan menawi basa Jawi utawi unggah-ungguh basa Jawi menika kawiwitan saking Jawa Kuna, Jawa Pertengahan, Jawa Baru lan Jawa Modern. Ing zaman rumiyin menika kathah sanget unggah-ungguh basanipun. Nanging sansaya mriki, sansaya modern menika unggah-ungguhipun sansaya sederhana. Menawi sansaya sederhana menika basanipun sampun saged merepresentasikan panganggenipun wonten ing masyarakat utawi sampun saged dipun murakabi. Mekaten.
Uga saged gampelaken anggenipun para siswa nyinaoni basa Jawi menika. Inggih, cekap semanten anggenipun kula ngandharaken babagan menika. Menawi wonten kalepatan anggenipun kula ngucap, kula nyuwun agunging pansami, sugeng enjing, sugeng siang, sugeng sonten utawi sugeng dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.